Gunung Ranesa. Oh yeah. Ae. Hey. Hey, ae. Oh ya. Hey, ae. Enak. Hey, ae. Atur para sutresna sowan kon pambagya jati lan kreasi kutha pranesa kamping tengah kutha pranesa seni budaya asli kamping tengah kutha pranesa maju. Ayo maju ya maju. Ayo toh maju toh. Nyepak. Yuk. Atur para sutresna sowan pambagya jati lan kreasi kutha pranesa kamping tengah kutha pranesa seni budaya asli kamping tengah kutha pranesa maju. Ayo toh, budal. Ayo. Yo. Oh yeah. Yo. Yeah.
bebarengan padha nandur pari srengenge nyunan ulon parane ulon parane manuk ing ngoceh ana wit-witan batik ceruit seneng atine katon asih dunya saisine wayake esuk jagone urung jagone durung rame swarane pating royo atu senenge sedulur tani bebarengan padha nandur srengenge nyunan ulon parane ulon parane manuk ing ngoceh ana wit-witan batik ceruit seneng atine katon asih dunya saisine eling-eling sira manungsa temenana kon mulih ngaji umpung durung ketekanan malaikat dijuru pati Gatut kaca ambane wayang Abimanyu ra bisa mabur ayo kanca padha sembahyang dinggo sangu ning alam kubur kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu oh sayang tasarwani tasulestya wicaksana lan lega karya
Aku
kepotan sang somangke katya kanthi dawang pati lecet bone atur posisi lokar yo ya kasih jalan yo ayo copot dong budal so ayo budal ayo ger budal ger ayo Pandang ngomprang-ngomprang ana pangeler sing ngolpo redang kang raseksa ana montak kali lupat ana kajagan nang peketan pendapat samolan berkucewa sang lumangsa mangsa pecah kasolaya
selatan. Yo saji siswa Romo belakang suara. Yo sing padha ati bareng. Amane bersama. Iki romo iki. Tak ana pangomprah ana paangel ngorumo dikawe gedang rasekso ana paamong-among karwile kupat agak kajagat tanpa ketan datang samulas sang lumangsa mangsa beca kasulah ayo Yo, yo. Oh ya, hai. Oreto. Oh ya. Sumangga Mas Dut dipun pinangkani wonten request menapa kemawon. Injih wau pamundutan sakit rindu. Terus Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, sumangga dipun pinangkani. Napa riyen Rama? Lintang Asmara sik Mas. Nggih. Yo. Wo Sugeng Rawuh Pak Eko. Ora Pak. Napa? Ustad. Ustad. Sugeng rawuh Pak Eko Peci. Napa? Soale ra nggo blangkon. Lah iya, lah iya.
Ayo. Kene sik wingi kan ning Facebook pamite mung wah saksikan. Saiki kudu glimpang sik ning kene. Ayo nggon gong salim sik. Nah. Yo Lintang Asmara. Mas Eko nyanyi Lintang Asmara nggih? Tekoni Nur. Ego salin, Duk. Ya wis kok. Ya Lintang Asmara ya Mas Eko nggih. Kula panjenengan. Yo Mas Eko sik yo dibawani apa piye Mas? Masih bersama Kudo Pranisa asli Kalteng Tengah. Ada Pak Eko. Pecis. Pecis. Siang Pandoro Ratri mong eling maning sing ati setiamu iso anduweni marang sang Hyang Sulasmi. Rasanya wiji kalian dulur-dulur Kudo Pranisa. Wong ayu tresna kinarya tombo setiaku ra bakal sirna. Senadyan nyaruke banyu segara setiaku ra bakal sena. Kasihnya isi kalian dulur-dulur Kudo Pranisa. Ngaturaken sugeng riyadi larang dan batin sedaya kelapatan ingkang sengaja dan sengaja mugi-mugi saged kalebur ing dinten riyadi punika. Amin. Siang Pandoro Ratri mong eling maning sing ati setiamu bisa anduweni
Eko Peci ingkang sampun rawuh wonten ing pentas kawula. Terus pundi pawartosipun? Sami-sami Mas Nur. Sedaya tansah kaparingan kawilujengan Mas Nur. Amin, amin, Kesehatan kabagassarasan ing sedayanipun. Amin. Kok Kok dhewe Kang Senen kacamatane anyar. oh, Iwak Dara anyar minta lep-lep pene bae. Mas Eko, rencang-rencang nyuwun Lampung Ayojo. Lampung Ayojo. Wis setahun lawase ya. Ya Niki niki seperti malih kula pun landing malih Mas. Landing malih seperempat jam. Ah telek. Malaysia meneh. Yo. Kalian sinten menika rawuhipun? Kali Keng Nyai. Oh, dikawal. Nyai ten griya. Nyun sewu, sampun ngasta rasukan gantosipun. Nyun pangapunten niki nganu nggih, mengke minawi kula jepat, Nggih. tulung langsung dibungkus kemawon. Ben boten jepat mengke ganti klip, boten karet. Ayo Lampung ayo Jaya. Tasih nyawiji kalian kanca-kanca dulur-dulur kudo Raneso asli Gampeng Tengah. Wes setahun lawase kabare kaget rasa hatiku kepromo apa aturmu setahun lawas
Senajan ing padusun kan nyoto papat asli batu raden nyoto papan kang ngetengake Tuwa enom lanang wadon pribumi lan mojo bebarengan suka-suka nyang batu raden batu raden nyoto papat bisa gawe bunga iku marang wong kang lagi nandang susah ati susah bisa bunga senajan ing padosan nyoto papat asli batu raden nyoto papat kang nyenengake Tuwa enom lanang wadon pribumi lan mojo bebarengan suka-suka nang batu raden batu raden nyoto papan bisa gawe bunga iku marang wong kang lagi nandang susah ati susah bisa bunga yeah.
rasa gedhe sakit sesambat goyang lambe kebetur seko sesambat goyang lambe cahayu nangis mewe goyang lambe goyang goyang rasa nikmat yen goyang lambe astane goyang goyang yeah. Ya ya ya. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa samya nuladha kadya nguni ceritane andalira sang Prabu sasra bau kang baes pati aran paten swanda lelabuhanipun kang kinelong trimrakara kono kaya urut diatepi nuhun nitraku tampa ana kita rumaksa ing tekahayu luput ing lara luput pilai kabeh jem setan datan purun paneluhan tanono wani mewah panggawe Allah gunane wong luput gani atemahan tirta maling ngadotan ana karahe awayo
Lanjut. Oh ya. Ya. Oh ya. Cut. Ya ya. Oh ya. Yo! Jroning kutha Surabaya Dok nalika dijajah Walanda ana bocah kathah tur kaposo samunggale pendekare bangsa dasar bocah saka tanah sabrang rapor tuli kang dadi pepalang sawung rata sawung sari sing penjajah sapelo praja kabeh mau dinerja. Jroning kutha Surabaya Dok nalika dijajah Walanda
Jok. Ah. Kalah. yen luntur wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mung sasire dhewe ora sembodo yene saben liwat mung
Ya ya. Dupa. Gusti ingkang maha suci paring pangapura ning para manungsa urip kudu eling ring pangeran duh Gusti sembah kula sedaya
Mas Dut, kowe lah ngunjuk teh. Pripun malah. Rama? Wayahe nyanyi. Rasane mablek. Ayo kiai ini arep kondur iki Ijih. dijejer kene-kene iki. Yo. Kondur iki. Nggih. Iki Doni iki mau njaluk sate. Nek dadi dupa nek dhewe sate. Yo ki yo, kondur yo. Oke ganteng yo. Huk ya. Huk ya. Ya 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 sing dijenenge dua bersahabat. Sing dijenenge dua bersahabat. Ya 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 Nika sing akon nika lho rencange nika. Rencange jenengan sing Rencange sing akon lah nika. Dikaruhke. Yo menek. ya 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 Nika rencange sampean nika sing kengken. Gajul. Oh. Kena waras rawani akon aku. Ya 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 koroke kupinge ya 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 ya
berdur terus nang kediri sinten trimo bonceng konangan kondektur yen digendho secek nopo boten kotor dina Kamis iki ayo suka-suka ana papan kene roh kudu pranesa kula aturaken agung ing panuwun ingkang sami rawuh ingkang kamboyan. Sinten numpak sepur bayare setali wong iki sepur dur terus nek kediri sinten trimo bonceng konangan kondektur yen digendho secek nopo boten bocor. Gojekan. Sabuk pengamane dipasang, sabuke. Nah, yo. Taleni janur. Yo, standar. Yo, pun siap.
durung yo. Yo. Putrane putih putrane kau. Mari kangen welat sira netra dajeng jajatriko. Joget Mas. Yen
Tresnawati digawe buyo kaya nalendra satreya ing Madukara gunung-gunung digawe cawan banjur piye gone kanyon Pak Wahyu, sampun apal to kalian menika? Sampun. Nah, panjenengan yen badhe mlebet kemawon. Ya, ampun ngoten mawon cukup. Pun mlebet. Ndak kebleh. Wes kowe iki. Moh, dadi mau mangan dupa. Wedian. Pahit jare. Kowe tambani ngene semangka ora. Nyuwun lagu napa, Mbak Linda? Tembang kangen. Tombo kangen. Tombo kangen. Tombo kangen ya. Kangen kok ya mo. Lah iya sing dikangeni oke dek iki. Terutama sapa mo jenengan ngertos mboten? Mboten. Mboten. Tak takonane. Ya takoni. He. Kowe request tombo kangen ki sik tok kangen Linda. sapa? Sik. Nakoni kiai sing apik ora. He. Oh iya. Oh ya dadi Nyembah Nakoni kiai. He. Lagu dodok. Nyon ngapunten ki jenengan niku kok request kula tombo kangen niku kangen kalih sinten? Wah, takon. Galak. Awas. Klebon sing pundi? Hah? Klebon sing pundi takoni. Klebon saking pundi? Leban iki kok gejlek ngono kuwi. Yen mboten neca janur wonten glugu, kersa? Glugu. Yo, tombo kangen. Kasih nom pondok. Yo, tombo kangen ya. Mundur. Dut, Pak Wahyu jagani. Dol, masa kowe ora weruh ditokne dompete. Dek, apa wis lali sliramu? Ora yo. Ada semono yang dalan karo aku. Pancen wis suwe ora tau ketemu. Lali aku. Anak simu. Mumpung saiki ketemu. Seketuk tetep karo aku.
Ujung sing ujung. Rasa kangen wis bisa mari. Matur nuwun. Iki hasil ayo. Iki kok bagi hasil ora iki. Timur. Apa wis lali sliramu Dek semana yang dolan karo aku Mas Agus Pancen wis suwe ora tau ketemu Wis sakwastine lali aku bisa mari rasa kangen wis bisa mari Sakti aku sakti ampun piye loro kae kelar tambani hei Pak Dukuh yo mangke diparani Pak ngandol oi aya oh lah sawune Pak Dukuh kae lho Pak Dukuh lho matur nuwun ae kok Pak Dukuh kae Pul, Pak Pul. wis ya awake dhewe wis ta Awake dhewe kan mboten dina ijin. Nggih mboten saged damel nggih. Pun awake dhewe kan niki kula wenang. Dol. Tegen gamelan kan kula sakniki anu. Kuwasa to niki nggih to. Ha kuwasa. Pun sakniki. Dol. Rasa kendangi. Dol. Kok sik aku tak rakor sik karo buri-buri iki.
nganti Kang Sujud kepuyuh ora diomani dhuwit. Wis sak dhewe ning kene wae. Jagongan. Niku tunjuk riyen niku ta. Ora apa-apa ndol, ora apa-apa ndol. Ora digameli ora apa-apa ndol. Ora apa-apa, ora apa-apa. Terus mulai. Tak nyanyikke, tak nyanyikke. Nggih to Pak Bol. Ha to Pan. Oh wong 50-50 lotrong kok kene ora dinehi. Wis ditutuke. Dihitung pira kuwi dihitung dindum. Karo yogane dihitung dindum. Ditung. Dihitung. Alah kowe iki putu company kok uri kok kowe iki. Ah, ditung sik. Ya, ngono. Oleh pira? Ora ketang 30.000 kae lho sing nyaron kae lho. Nah. Dan sing nyaron kae SSN lho tak lecehke ora dinahi blas, ora tabui kowe. Ngono 50-50 kae. Nah, ayo. Nah, 50-50. Bisa. Ora genah. 50-50 Brady 50, Anda Mas Ruli 50. Oh, jaluk 100. Ora dikei sik. Polahmu. Wah, ngeceh sih. Ayo, tangane kuwi. Aku iki tukang tambal ban. Nah, 100 kok wong telu ya ganjel no. 50 meneh. Pupung Kang Sujud ra ono ora ngerti. Nah. Orang barel ora doyan 20.000. Ana Mas Ferry. Iki 10.000 wong loro. Ya, nah. Pengedram. Nah. Pengedram Prambanan 10.000 ora apa-apa ya. Yo, joget karo ijale parkir. joget nih ora? Oh ya. Yo. Gelar kloso golek pacul ora? Golek pacul ora? Sapa le nambani? Papange ratokne iki ra gelem nambani. Pawange 10.000. Pawange mau wis dingehi Mas Agus kok. Yo tambani Bi, yo. Saiki iki 150 lho, aku 50 lho ya. Tak ndani. Nyong, pawange dikai. Gak wis. Ayo wis yo. Tambani. Hah? Oh, Aku, ngene. Iki gandeng wanto oleh 50, wanto tak kon ngendangi wis diwalik. Aku ngegong, yo. Ayo toh, ganjil toh. Salaman ro Pak Wahyu ora? Pak Wahyu monggo Pak. Ndak ramari iki nek dadi medeni tenan soalnya. Ra iso bali Pak. Ayo ora ndek motor kok. Montore mung didoli wae. Iki nek timnas ono pergantian pemain, iki ya pergantian yoga kok. Yo, iki ben Pak Wahyu nambahi. Yu, Wahyu. Duite yu. Kurang ajar orang tua. Piye? Kowe sik arep ngendangi Wanto sik tambani? Wanto sing ditambani kuwi Wanto. Wan, tumbani anu wedang uwuh. Sak sangkrae. Apa ini tujuan diesel e? Diesel e wadake. Hei! Ya. Kok gendut-gendut.
Ayo. Keluarkan ilmumu. Tulang Meroto Jaya Meroto ungkap-ungkap wadah sego. Pak De Sujud malah guyu rono rene kene iki kemringet je. Kene. Mekaten para Ayo, rawuh kene. Bapak kaping kalih saking Kudo Pranso. Kangge ngrantos Bapak ingkang kaping 3 nyuwun wekdal sawetawis kagem persiapan.